film. Gini genggam film. Patenane dhewe kuwi sampurna. Dene bapak. Sampurna. Film, damel film. Ya foto nge film. Nun. Gambar nyetake nang Warsari siji. Siji. Andi. Anu si kadang nggo ngurut petane. Oh lah. Ini nggih. Yen apa? Yen damel film. Sawo nih masih diinjer. Sawo lah, sawo aku penting. Lampu aku yang penting lo cilik-cilik. Bundi, ani bu, mau sih penting nggak tuh? Raya nih cek penting, penting yang penting lo, lampu nggak usah gompor, cilik-cilik. Aku anu, anu tuh. Masih pulau Nurawa, lampu ini sih nanti penting. Pun penting muat deh, wah. Pakai ini kiri. Cepet-cepet, yang mau tarik cek lah, jadi kena tinggul ya. Enggak, nyaruh si anjar ya. Ini anak diturutin, anak kafe-kafe jalanan. Anak, bangun rosnya topak kupuk. Ya? Dah apa? Nah, kafe ya buat dijali-jali kayak gitu. Hmm. Bangun-bangun kok, bangun. Yang mager bumi, kayak ngurung bumi. Enggak. Nggak ada kelulasan kalau ngomong ini. Nun? Bakti yang mager bumi. Bakti? Bakti. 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 Mangkat kok kene dadine kene petan bani nengi. Wis ana no wengi do nusul nang